Lah sakniki sing nyonto mriki sing ana selawatan ana apa niku malah Uni Soviet. Uni Soviet sing sakniki perang kali Ukraina niku lho. Itu penduduk muslimnya sudah nyampe hampir 7 juta. Masjid nek mulutan rame nih mboten nembung Uni Soviet nih. Malah anggur ditumpuk-tumpuk tak gudang. Yo apa pir. Wah, segala macam buah nih. Nyonto mriki. Lha ngaten-ngaten niku akhire sak niki ade ngrasakno. Betapa menjadi bangsa yang kuat, bangsa yang rukun. Mulane sesuk nek 2024 ana pemilu aja kaya wingi. Pemilu ae kok pilpres ae kok perang badar. Sampeyan aja ngandel. Sampai ana sing ndonga nganggo dongane perang badar. Wong nemen niku wong blenger niku. Wong pilpres niku terusane pilkades. Nek ning desa milih kepala desa jenenge pilkades. Nek ning kabupaten pilbup. Nek provinsi pilgub. Lah nek tingkat nasional pilpres jenenge pesta demokrasi. Pesta demokrasi ya mesti seneng ya ana dangdutane, kadang ya ana duwike barang. Ngene diterima masyarakat jenenge uang bensin, terima masjid jenengane sumbangan, nek diterima kiai jenenge bisharoh. Burukon. Jadi aja terlalu sampean ngopo-opo. Ini perang badar, ini jihad. Jihad apa? Wong pilpres ning Indonesia niku ya padha islame. Kira-kira sesuk niku calone ya Islam kabeh. Ana Pak Ganjar, ana Pak Erik, ana Pak Anies, ana Pak Andika, ana sapa meneh? Bu Puan. Kabeh niku ya Islam kabeh niku. Dadi sesuk nek ana ado-ado ini saatnya berjihad pilpres. Aman tapuk lambene wong. Cek rukun bangsane ini biar ndak pecah. Penginane lho sampe kaya ngono, salat subuh digawe acara pilpres. Sampai alok-alok sampe saiki rung iso trima. Ono sing ngarani Pak Jokowi PKI, ono sing nyakep ngarani Pak Jokowi Jokodok. Saiki nggih. Ini adalah ambang perpecahan karena tidak menempatkan sesuatu pada tempatnya. Pilpres ya wis pilpres ngono ae, nek sampean duwe bola ngejak bola pengen dadi DPR nek dikonco ngejak kanca dene kok gak duwe kanca ya tuku wae ngono tok angel nggih nggih sing penting ora konangan Pak polisi ngene ora apa-apa meneng-meneng lek tuku rupa kupon rupa apa terserah omanyene jer besuki mawa beya. Rasa ngono dadi lurah ya padha nek sampean ra disenengi wong kok iso tuku ya tuku wae. Dene wis dituku kok isih kalah ya bejamu. Bi ngono tok ae dadi apa-apa ya digawe biasa ngono ae. Wong Indonesia iki biasa-biasa ya ora apa-apa. Ngono ae ana sing ngono lho aja ngono. Saiki pemilu ae dianggep apa? Iki biasa wae. Lah ana santri iki biasa. Pengajian ya pengajian, ayae. Khol ya khol, ayae sadranan sadranan, wayahe sedekah bumi ya sedekah bumi. Ruhe iki biasa. Mulo sampean nek melu kiai, kiai sing biasa-biasa ae. Ora sedadak sing petitam, sing apa-apa ora oleh apa ora oleh ngono. Apa ana jomelok sing model ngono kuwi. Melok kiai kiai NU, umate ana. Mesti tanggung jawab. Aja melok kiai sing ora ndek umat, duwene nameng subscribe ngono aja melu ngono. Lho kula niku elek-elek Surya NU kula niku. Duwe tanggung jawab umat. Mula kula niku nek omong sak omong ya mikir umat. Ora njuk kufar kafir. Masa niki ana sing ngerti-ngerti bank haram. Piye karepe? Lah nek bank haram ya aja nganggo dhuwit, wong dhuwit iku gaenane bank. Nek lunga haji ya aja nganggo bank, langsung kekno pilot ngono dhuwite, padahal dhuwit ya gaenane bank. Lho ngono kok angel. Rokok haram. Lah ya rokok nek haram niku
hati-hati wong 175 triliun cukai rokok niku dipek negara lebokno APBN. Rokoke haram, cukaine haram. Mlebu APBN, APBN-e haram. Gue bangun dalan-dalane haram. Mula wong sing ngaramno rokok sakjane ya dosa liwat dalane pemerintah lho. Kuwi hukummu sing apik. Mlakno kita niki bangsane isih tenang, isih ayem karena kita punya kiai-kiai sing mikir umat aja ngasek pecah, aja ngasek ribut. Dengan cara apa? Bikin kegiatan keagamaan yang melibatkan kebersamaan, yang menghasilkan kerukunan.